definisi gendeng niku ngomong-ngomong
ngomong dhewe disaru-sawi dhewe niku gendreng. Lah ngono kowe ngelokne aku. Mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendine Nek aku ya selamat. Lah ngopo? Nanti mau gede kaya aku, ngomong dhewe. Lah kok kowe yo melu aku. Kedarat lho. Lah kula melok Bijen butuh ya bayar bamekar napa? Lho langsung jenengan iku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepoke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Lho kowe kok lancar. Lho, lancar pripun to? Sore-sore lama lho. Jenengan iki loro to hati. Mboten napa jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelas kok. Dalan iki sesuk malah gak dok sesuk. Lah kan uwal Pak. Lah sing omong dhewe disaru-saru dhewe niku lah gedeng lho, Pak. Gedeng. Lah jenengan ngomong kasih to. Lho, awak dhewe, awak disauri dhewe. Berarti dia laras kula boten salah. Oh, dhewe. Boten apane? Ora trimo. Ora trimo, lah kula boten mirip kok. Dene trimo napa? Kula boten mirip Ora ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gedeng kok kowe yo ngetut niki yo ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora kok kene le. Jare sapa ora iso, ora iso nimbali panggung rasa payan aku iso. Kowe jen kowe iki ra mau gawe cas aku. Piye to, Dok? Bapakmu. Aku gitu nek Kok kowe rumangsa kowe iso dhewe? angke. Lah iki digaris lho, digaris. Lha pripun maksude? Kowe rasa gak iya kamu ora saged gawe musik. Alah lho iki aku jenengan nggih nyepo kok. Ha, nggih boten. Ya jelas wong aku rene dhewe. Digaris ora apa-apa. Digaris ora apa-apa. Terus digaris ora apa-apa terus piye maksudnya? Kira melu awake dhewe to. Ha, lagi niki. Niki boten. Lho ora, kowe duwemu gor kita. Wis abiku gor iki. Niki tok. Ah, Siden tok. iya. Oh, berarti golek sarjana pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Ora le atiku. Lah kowe ngerti aku gede-gedene ning nyatane wong gede kowe nyapa kabeh kok. Yo melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik kalau periksa ke rumah sakit. Lho, ati kok disuntik. Lah jenenge wong lara kan periksa yo mek yo. Lho kok mbuh iki? Kowe iki bolos apa to kok mbuh iki? Aku iki tak tengahi lho, mate awakmu wis permasalahan. Aku iso mbok tengahi piye lho. Lho mate iki aja sampe awake dhewe gegeran, kok awake dhewe menghibur nang gone ngamper daging. Apa iki sampe daging ki awake dhewe berseteru lho. Apa? Berseteru. Ya kan di rumah sana katane Cangedan, nek sampean sing waras ngalau. Ya apa kok bantah karo wedan. Iya iya tak kalah kok. Nggih kula sing kalah, Pak. Gak penak lho timbune. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sampe belani. Betul sak. Yo. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Aku tuhan sing apik ora geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kali jenengan iku ibaratnya kados sedulur. Jenengan pun kula anggap kakang kula piyambak, kula anggap adik piyambak. Lagi ngono nggih, Pak. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Lagi ngoten to, Pak. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki ya alhamdulillah luar biasa. Ampel gading Ampel gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, bijing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe. Dalu ki enek tanggapan dirampung ngene ampel gading mawon. Kula ngatur sing begini ora enek tanggapan tegane ampel gading. Niki selamat. Selamat berarti. Ora iso ora ro berarti. Kok ora ro piye? Iki awake dhewe ora tanggapan. Lho, kok iso ora tanggapan piye? Omonganmu cuk kelinci lho. Lho, jenenge ditimbali pelawak kan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngomong apa kowe rene sapa? Panitia ora ngomong. Lah, iki to dalam kerusuhan kok iki. Lah iso. Jawab dong. Piye-piye? Aku ngerti dhewe telepone. Pak Bogito telepon kowe iki ning arepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyawuri piye? Ngomong speaker. Kula kosong. Ampel gading enten wayang dalange ready belum kok jenengan semana ampel gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene jalur bayaran sing ngokon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndak. Ora, kowe bisa untung
kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongoku ya kena ora kok ndagel. Dalan ki ranten lunyu gitu iki. Sesuk tak ngono kok gatel kupingku. Kowe iki salah kok. Jenenge dicalang ditelepon iki jelas rene iki tanggapan mosok rene ape mek tebang tebu. Oh iya kok tanggapan. Lho tanggapan iki tiba-tiba dikene napa? Lah kowe nyapo kok macan ndagel. Lah sing makan sapa lho kowe? Yo jelasno lho ngomong rong suwe lho. Iya, pakai Pak. Ora Pak. Ini lho Mas. Piye? Jenenge seniman ya. Iya. Jenengan seniman dalam terus Iya. seniman pelawak. Oke lah. Ya sing jeneng Pak Mugeni. Heeh. Telepon itu kan badhe nyala, enggak kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan kelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan nopo? Yo kowe kok delok, kowe rene nganggur kowe delok wayang aku karepku, kowe arep dodolan apa karepku, kowe arep jalan-jalan yo karepmu. Aku apa mau jagling kira waktu jawab yo gak sopan. Wong mrene ada 5 jam luwih kok mosok rene kok nape kok delok ta rasane kowe panjenengan. Piye ta? Jenengan dalan to? Dah. Ora, tukang tambal ban. Jelas tetep dalan ngono takon jenengan dalan to. Iki yo jawabno. Ya aku jujur. Iya tunggal. Aku ngomong kadung macane ten iki 200.000 mosok ora. Lah kowe kok mek aja jatuh harga dirimu kowe aja macam melas jatuh ki 5 jam kowe perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalan kok jelas kene dagelan kok rene aku kok ndelok ta mangsane apa iki lho Di. Lho Di tak takut iki. Dalan iki disepeleke kowe kok nglunjak ngono. Lah pancen kowe iki rumoso. Lah kowe iki nek arep kok pamer ngopo? Kowe urung mesti kowe iki nek dagal iki paling basane iku dibayar. Lho. Kakek tengamper gadeng iki dianggep pun pinten. Lah jenengan arep nembe iki to. Lho jelas apa wis piro? Ah, piro to? Lho. Tapi ya mungkin iki jujur apa anane digedak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengagak, pun penggasan tengamper gadeng. Yo Mas yo, bolak-balik, Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komen iki? Tiyang iki pun apal donya. Apal. Takoni, mboten pertatus panjenengan. Kok tak ngerti warga mriki. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kali dagelan sing alit Mas Komen iki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak kok. Goblok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho maksudnya dago tepang Mas Koman derek kamu li derek. Lah kok kowe bangga ya? Iki sebelah kene lho, dok sing kene. Ora kono gak pro kowe, kupate kenal. Nyuwun sewu nek mriko Bapak Ibu sampun tepang kali Mas Komen dereng. Urung kok. Aku isih mama kono kowe bareng. Kowe krungu. No. Tak takoni. Lah kowe udah kenal derek kok kowe bangga. Bangga. Lah takoni. Nama sapa? Komen. Mamri. Bojonegoro. Bojomu piro? Tunggal. Kowe kene karo sapa? Dan cocok. Lah sapa? Napa nek? Ada enggak? Nah, ya lah. Lah ya aku muni derek kowe kok bangga lho. Derek iki daro kowe. Tak takoni kowe. Komet Pak. Mamri. Bojonegoro. Bojomu piro? Tunggal. Anakmu piro? Kali. Lah kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isih lho Pak masa nggawa kanca kok budek kowe. Lah bocah budek kok gorene ngopo? Kowe ngene lho. Meneng apa ya? Iki kira-kira Kene. iki lho Pak nek kupinge ora tau dioperasi ngenten iki. Kuping iki gresik pas jekal lagi nganggo linggis. Lah layak kok siarne. Kenakale Mas Komen apa derek kok muar ndek. Engke wis sombong dhisik. Wah, derek kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asal asli sama dari mana? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh, dari bojo aku. Sampun. Anakmu piro? Kali. Ada orang dalam. Alhamdulillah dugi mau jam 9. Asal apa? Nggih mau putih iki. Nggih kali panitia iki gawe semangat lho Pak. Lah nggih sami. Iki jenenge kuping operasional dan bagus dan intelijensi kurang. Iya. Paham ora? Dan ora wae. Ketemu PG. PG iki apa? Persatuan Gedung. Lho malah ngece jenenge. Persatuan Gedung. Lah kowe iki ditakoki tenang. Ngapa? Mana karo kau terbaik? Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya
Ada apa itu? Rumah saya juga Bojonegoro. Sebelah barat. Anak saya nomor 1 SD. Yang nomor 2 sudah SMP. Nah, itu sudah besar semua. Kali itu tidak masalah. Yo biasa, anak saya juga sering saya jalan-jalan biasa. Iya jelas. Apalagi ini ada Sidoarjo di sini luar biasa kecamatannya. Wah, berada. Mana berita jadi wah, itu orang terkapok terwancar. Lagi jenenge intelijensi kuat. Dagangan ini nyandang penyandang itu kudu sapa pantes. Kulo kan pantes, lho pakaian resik aku. Ora patut. Lah iki jenenge Dure kenapa ngono kaya gawe sabuk. kowe iki apa to? Iki dagangan ado wong sing nggo koden lho apa? Gara-gara diasmu. Angger bakane kami kok kancane koyo ngomul. Yo sing ukuran kok wirang. Asline nek aku ketok ganteng yo kemirek. Sing iri nyapa to Mas? Wong kene sapa pantes kanggo penyandang apa wae. Ora niteni wong ki angger modele rada guru. Wis mesti biar ini dengki. Oh tidak ora. Iki lambene yo pedes kan. Takon apa sak iki. Toto kata guru lho mboten? Mboten. Nek guru pantes kok mrengak sak mrengak pantes. Kok sok mrengak sak mrengak pantes aku yo di guru to Mas. Aku celun. Main komen. Lho, lah aku mulai ngomong iki to. Dalem. Sawake sarut dapat dibayar buat tuku gulu lho. Aku sampeyan tuwek ora tau apa ngomong ngasu ora tau aku. Lagi mah. Contoh. Saking gengkel atiku nyapa ora aku yo tegese umpama to ya. Awakmu ki umpama cilik. Ya. Tekan. Ndahmu muni gegede. Wah. Apa cilik kan. Ini padahal. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nuwun sewu pamit niki kula buka wati kula. Ngomong ndas-ndasku gegeden. Kowe ngenane wis ndasku lho dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula joge. Masa sih goblok kowe berarti kok lho kowe wong gerdas. wis tau nyekel dhuwit sak M500. Urung. Lah urung kok dikene ndasmu. Berarti sak M500 kok tuku cilik-cilikan ya. Ndas apa? Ndas kucing ngono. Ora tau nang kucing khas. Ya makanya dagang metu ndase kucing dereng ya. Tapi kan sak miliar. Ora miliar. Sak M setengah. Oleh sak miliar tapi ndas kula penical. Wis digodhong karo pengusaha. Senang. Ayo masih. Mari kene mosir. Salam sing apik. Salam sing apik. Gading awake nyarutang. Kok iso nyarutang iki aja pas-pasi wong to, Mas. Orene yo sepisan kok ngomong nyarutang. Lah nyapa ning ngomong nyarutang. Wis lunas kok dicekne komet. Wis paro. Aku wis krasa budal kudu kejeluk ketemu. Kowe kelakon maling ora. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo ki Pak Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten iki pun nguri-nguri nggih, ngurup-ngurup budaya Jawi. Nggih ta Pak nggih. Nggih khususnya budaya wayang. Luar biasa matur sembah nuwun. Luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Sampai dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disukur to kaya ngono. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih. Betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah, piyayine Grapyak Semanah. Sampai dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Are gulone lali. Aku dudek to ora lali wong model. Nggih dereng loro. Nek salah kula nggih setunggal ya mbake pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan iki kan kencing manis to. Kencing manis biasmu tak tapuk mesti. Kene iki wong sehat ora kopine lha aku mburi. Heeh, jedinge to, jedinge apik to. Kerap iki bening. Ya. Kok iso? Kok berarti? Ora bening. Lho. Lah kok kali kerane. Kerane ora metu.
ini lali ini buatan masalah. Kados kula jenengan itu kan seorang seniman toh Pak. Gitu. Seniman ini kalau tahun-tahun ini gitu, nyun sewu tanggapan gitu kalau gitu. Napa menika kathah rame kalau gitu sepi. Gitu. Nah niki tahun Pak Redi. Niki rame lho Jope. Awake dhewe teng kono ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampir gading Pak Redi berarti tahun niki tahun jenengan Pak. Mulai nuwun sewu wonten peribahasakan roda itu berputar. Jadi psikologi wong iki nuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi to? Berarti rodane roda seret. Enggak berputar. Maksudnya kok ora roda serban kuwi. Tetep disyukuri to. Tegese ngeten nyuwun sewu Pak. Pasti roda itu ora roda serban mobil kuwi dudu. Iki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Dunia nek rodo. Wah, berarti dunia nek rodone to. Oh, Dik. Lah kuwi nek kempot, tambalan ning gone waduh lapor. Kudu rabang. Yo. Wong templung sak kuwene pisan. Ora nesu. Ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese roda dunya. Roda dunya tegese ora ngono Mas. Tegese iki sakala iki wong iki ning dhuwur sakala ning isor. Oh iya. Dadi wong ora ning dhuwur terus mesti tau ning isor. Tahu. Tapi aku seneng isor. Aku ning dhuwur. Ya, ora dhuwur iki. Ning dhuwur kuwi mak ning isor kosong. Iki apa to wong loro ki apa to? Lah nek kuwi ning isor senengan mesti dibagi wong ning isor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Maksud kula niku kehidupan kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wong sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline rung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi rung tentu sugih. Dadi wong sinawang lho, Mas. Lho kaya aku banyuwangi no sawang kae ngono. Alam gua. Kok malah mencicil aku maksud apa? Wong urip iki wong sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kaya ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karo apa to, Mas? Ya Pak kuwi. Iki jelas apa wangi ngono to, Mas. Dari wong sinawang. Wong sinawang iki maksudnya iki wong iki piye yo? Ayo piye? Gitu kan piye? Aku ngelu perasaan kowe. Ngelu rasa apa? Ora mau piye dadi tanggap wong ora mau piye ora. Ora mau piye ora udah. Kesuwen to. Tapi piye? Sambutan. Iso paluran wong pakai luaran. Wih, paluran sapa? Ulus kok mosok gak kenal tetangga kok ora kenal. Ora ngerti mulane takok kowe. Kenal ora? Lah, ngerti Sapa? Mosok yo bener, mosok tetangga ora ngerti. Yo jelas kenal aku. Si kenal Pak Suyanto Sos. Oh yo. Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Ngerti paluran Pak Kades. Ngerti. Engkang putih Pak Kades. Niku. Sing di. Ora kan jenenge apa biasane? Iya, tapi kan sing cetha sing nika Pak Kades. Iya, Pak, ngomong apa? Mungkin aku nonton ngeten lho. Iki jenenge kowe ngarang. Bila sing dalu, Pak. Sing Enak kae yo kae. sing lagi peci cemeng nika. Niku Mas Bulurah ya, Pak? Lho, lah kok ngurus barang? Apa kok ngurus gambare Pak? Lurah. Kita gapyak lho, Pak. Pak ini maling iki barang tua. Kowe ngelokne Pak Redi tua. Dah, kowe iki kan. Apa ngomong itu? Ini apa tuh, Pak? Derang tuwek. Lho. Iya to rasa. Lah muni ngono lho. Aku ngomong ngono. Kowe iki jek bolak-balik kowe urip karo aku kene. Sak panggungnya ngurung tau nyek aku derang tuwek. Nek nemen Pak jenenge kok DC ke mobil. Yo ora umum mek. Kok nganggep kok dalam Ora tau karo kowe iki opo umum kowe ngene aku derang tuwek. Yo ben. sampe mau dirasane komen. Piye? Dalam Redi dulu rambutnya gibal tok. Lah nyapa Kuwi rambut kok susah tumung. Jadi satu panggung itu satu sinkronisasi. Lah kowe kudu saya tokati. Sama Mas sing apik. Mana ngrasani Pak Redi? Pak Redi dulu to. Sikile dawa sek ngono. Kowe ngrasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Lah kok ganteng kowe? Apa rumahmu deketmu apik? Lah rumahmu kowe gandengan Sing nomor setunggal, Pak. Dalam Redi iki apik jane. Cuma kelmane siji. apa? Abape badhe karo Pak. Lah kowe aku karo bapak rene kamu jasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau heran lho kok aku ngene. Kowe padha karo iki lho Pak Redi. Iki tuwon bisa. Takut gitu. Gawe Pak Kades kok sambutan awak. Nah, itu lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho.
ganggu mawon. Sing ganggu lho sapa? Kulo kan iblis. Lah kowe setan rojim ora kowe iblis. Anu kowe gede lho. Kowe ngopo kok kowe gede? Lah iso gede ora? Iso kadang-kadang. Lah jam piro gede? Ora mesti ada setengah papat dibuka. Kuwi opo? Ya. Kuwi apa? Ngaji apa? Mabuk ora? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya kata banget suaranya ya. Sambutan yo. Ada dokter. Aku dilari kata banget. Karena mulu piye. Terus kata banget aku kupingnya ya piro. Kupingnya gajah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Senang dulu mablek kuwi. Ikae lho. Kowe kuwi kata-katamu lo gak bener. Lah iki mukadimah ya. Lah mukadimah kok malah bulet ayo lu piye to jane kowe iki? Bulet piye to? Ini to jajan. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukri. Janji. Kata lu Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha guyu. Kita pakai. Kalau jelas tak bener sih bener ngene lho Mas. As-sholatu isih to tak ajari sih kamu jangan ikut-ikut dulu. Lambene. As-sholatu wasa komik nanti dulu dong. Kamu Yumi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Iya. Konsentrasi. Karena ini gaji toh. Konsentrasi. Asem iki bagi. Yo saya bener ki ora ngomong to dimireng kiri ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirenge nggih nak nggih. Nggih nak Guru. Kok nek sampean yo mireng nggih, mangke tak tumbas napa? Pecut. Itu mecut dasmi. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Anbiya dasmu kuwi anbiya. Apa? Bareng aku prasker, Pak. Lah ya rasa piye? Terus ayo terus ke ama baju. Lah yo mung tekan kono lho. Tekan kono piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Acaranipun mriko. Yo, Bu. Ati cara Bu. Duh. Kula durake mugi-mugi desa niki saged Bu. Saged dados desa ingkang dalu punika kang pindah. Kula badhe matur nuwun kaliyan Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa kang sampun desa niku nanggap kula niki. Kok malah nyepele mangan sine. Awit napa to? Entene wayang dalu punika betul barokah kaliyan kanca-kanca seni. Sinden, campur sari, ugi boten supe kocok-kocok bakul. Nah, perekonomian di sini jadi menang. Perekonomian bisa berjalan dengan baik dan juga warga sini juga kita goblok aku. Ya tadi itu tinggal sepele, nangis. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri ke, nguri-nguri tegese cinta. Dengan cinta dengan budaya ini dan urung-urung tegese urun nanggap. Apa artine nguri tanpa urung-urung? Apa disebut boleh? Maka dengan sakit kalau antara di sini kira apa ya aku menang apa wong ora ada jurusan apa tekan tentang muluk-muluk. Oh, mau jerek lanjutane. Pasti bersih disone. Yang kedua kalinya
bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker saking desanipun saged dados desa ingkang oke balik dari datun dulurmu wis sarap ta desa ingkang Baldatun Thayyibatun Barakatuh. Nah ngoten amin. Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Ya bisa amin to ya mate mantul ati amin. Ya muni apa? Gopur to. Gopur bakul cilok iki. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, kemari Pahlok Jinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kalaksana. Ingkang inumintu ingkang bersama mugi-mugi tanamane kathah, manane kathah. Mendone terus kathah. Mugi-mugi saged barokah. Kula lan panjenengan dalu punika anjek seni napa ingkang dados punipun yes. Nanti kok rusuh. Apa kaya ape tandur bacaan apa teko mroy berarti kowe. Roy dulu lagi muka bagus geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora sakulah, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno. Aja nuruti kae. Dadi jalan ora dituruti terus piye? Ayo kono. Lah nek sapa kono? Ning kok semua ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Tak bersih. Selamat disauri. Lajeng sambutan lho panjenengan sauri. Kumek-kumek rasane. Engkang baken napa diwontenaken bersih desa? Tujuane apa? Bapak sakjane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Pikantuk kanugrahan kawilujengan diterbitke saking sambikalanipun. Soale bumi niku wulu pametune bumi apa napa sandang pangan saking bumi. Nggih, tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Jalan polean aja nih. Terus ini Pak Pena. Bila punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan kuwi papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Mas. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Tuku sik aku sik lagi kowe. Tuku gak semangat to? Semangat. Cakep. Cakep. Ngom. Kok tak cipok ora lho kowe rek kon semangat. Ingsun dhisik kok bar lagi kowe. Paham? Tuku. Kowe kok ngomong dhewe karo blas. Gak mendukung blas. Ora lali. Ora tuku pring ning kutha Kediri. Mugi-mugi desa Ngampel Gading tansah pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Waduh to pring. Karena ngomong cakep kok sok iki jenenge pantun ya koyo ngene to Mas. Cakep. Nanti kan provokantine iso kecekel. Ono mbok urus nyapa lho Mas? Lah pring Ngampel Gading minggu. Nyapa kok dulu. Iki apik aku bayar musuhe lho to. Bayar. Iki pantun cukup provokatif. Oh, berarti ngendi oleh? Iya oleh. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ngampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Amin. Lah kok Mas jajak pantun Mas. Nang jeding. Oh, jeding. Apa pantun jeding? Ngomong jeding itu apa ya? Lah ya. Lah apa jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepe provokatif ing. Yo golek. Yo golek. Jajak. Nang jeding wayah bisa. Berarti kowe gak sholat isya. Ya sholat bajane jeding. Oh ya wudu ora apa-apa. Iya iki gak bahaya. Nang jeding wudu. Nang jeding wayah isya. Cakep. Mugi-mugi Ngampel Gading uripe penak. Amin. Amin. Oh, apik. Cuma kelakuane sing ala. Iki jane apik lho. Wae
sewu lho patah omong tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur iki. Paling gak yo menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Ayo nyanyi. Ya, nyuwun sewu panembang nggih. Apa nyanyi? Iki to nyanyi. Bisa. Insyaallah. Aku ya bisa nyanyi kok. Lho niki cangkemnya apik lho, Pak. Kalau ngomong apa? Tegese suaranya apik. Pengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komeng ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso lah. Juara 1 dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dan Sing songo bisu, Pak. Wah itu. Tapi kan apik dhewe to Pak juara 1 ya. Apik. Ya ora men. Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu Maksudnya, kemana paham Pak? Sing nyanyi jodoh, kuwi MC ini. Oh, aku ngono Pak Siano. Siano. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke. Krungu ora kuping mau kowe. Judulnya wong pedesen. Wong pedesen ki terane bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Yes. Iya. Paham Pak? Paham. Apa? Lagu Amerika lho Mas. Iya tak siar nek. Sabarane Bon Jovi, The Rock lho. Ya, paham ora? Enggak. Innalillahi. Kaya MC lho, MC dangdut kena, campur sari kena. Lah pamode ngono. Nek karo sekolah. Nyaro wong kepaten iki jenenge kok. Oke, malam yang sangat luar biasa. Ya, Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semua. Asik. Wah, tobat banget. Anjing dilatih kowe kuwi. Baik, kita sambut sama-sama dengan tepukan yang meriah spesial untuk Ngampel Gadek Col. Kri. Kowe iki lek MC iki wis apik suaramu lho, Mas. Cuma sing gak bener ki siji guyumu lho sing kedawan. jadi kedaman kekerepen. Kekerepen ana. Guyu ki cukup sithik wae, sing penting kata-kata. Kadang demi suaramu soleh. Wis oleh. Landungi oleh. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondanya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Cepat gua kendang kupingmu we. Sukses. Lah wong ki dikandani kok wangen ngono nyatane sithik ae cukup. Tegese ku ora kesithik ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. So. Ambine kaya kupu-kupu tak. Sedengan aja dawa-dawa. Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondanya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk Ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada. Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi-mengi kuwi kan ora sepoti sing apik. Yuk kita sebut. Yuk salah. Dodo. Harus senyum ta we. Tapi kamu yang malah dudu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah barang kowe ngendangi sepatu ora penak ta Mas? Yo rampung to, Mek. Wis bagus koyo regatta. Kowe iso ketak-kedutan. Ketak-kedutan iki lambu-lambu. Lambemu sing dibener lho Mas. Kendang iki. Lah kendang iki apik to Mas? Sah, dodo, siap. Ketek. Mas kendangnya apa nek kalau kendang iki ketek-kedutan. Enak lho. Sapa kuwi? Lah pengen ingkong gending deh. Ingkong gendeng dilatih kowe kuwi. Kendang modal ya Mas. Kowe kendang gawe. Lah enek bintang tamu kok. Jalanmu piye? Yo sing rancak sing ramen lho. Kompak lho. Dadi iki aja ngisi-ngisine ado-ado mosok kendangane kok ketek gendeng iki jane apa? Yo, Yo, kita sambut saja siapa dia? Sa, Dodo. Apa ya? Apa iki?
protes nyanyi ora nggih ayo nyanyi butuh nyanyi ngapun spot nggih Pak nggih apa iki spot nggih ngapun Pak kalau bayar ya kok boten tafu iki saking rono sing ngomong tafu iki prokos boleh oh iblis ya kalau nyanyikan luar negeri Baik, satu lagu buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang, lagu dari Amerika Highway Jazz. aku kalau joget lah joget CD bae mas kula nyun anu drama guys Keri Keri CD orang Ini siapa? drum ayo lagu rock mas lagu rock anak zaman Nah, ayo mas drum mas oke, I like you. Yuk, come on. Highway Jazz. Come on, everybody go. Highway Jazz. Everybody go. Come on. Yo, hey, rock. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. tugel ya Pak tak tugelane dhewe Lho lho aja. Oh iki dipresani piye ora ngerti piyayane dadi wong seni kabel. engke kene kowe ora ngomong iki lagu Amerika. judule Highway Yes lagune Highway Yes Apa enak Amerika? Wae iso jagone ngrui basa Amerika. Highway Yes napa Highway Yes lah ya tak cepet kok Highway Yes ora tenan dituku-tuku nyanyi guyon-guyon lah Serius serius. ya Wis e. siano Yuk, rilis suara lagi ya. masa kok gede-gede nih suara-suara jenenge wong usaha aku yang nyanyi Yuk, tak panggil luar negeri ya. Tak panggil binatang tamu yang satu ini, Cok. Binatang yang satu ini. ini aku mau kucing lebih binatang Tak panggil bintang tamu yang satu ini. Artis yang berikut ini, Cok. berikut apa berikut Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. yang tahu maling barang apa iya terkenal di mana Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cok. Wah, iya. kira-kira usah mari kita sambut dengan bacaan Yasin dan juga tahlil Sumpah kupingmu gila deh Pak jadi kalau nyampe sih enggak aku yang nyanyi luar negeri yuk kita sambut nyampe yang satu ini siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini ada Cako Ome aku Sebuah lagu. ini deh Don't observe untuk Anda semua aja. Chris Come on. everybody go
Jagone nelek. Terus wae, deklar nesu. Yo nembang sing apik sing becik. Yo nyanyi yo sing nyanyi yo karo kene. Karo sinden. Yo, sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok. Yo wedok, tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan ngopo niku diatur sing becik. Nggih to? Ora mesti. Terus ora mesti yo. Nek kok malah ngintai kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Ora ngumpul deh, apa ngumpul dhewe. Kok ngumpul aku loro. Lah ya. Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal Mekah. Oh, aku. Ya apa? Kok mesake akeh. Wangel. Kayak tahu lo balas. Sinten? Loh, awakmu ngejadwal kowe. Lho, dua ki saged oke to, Pak? Kok dhewe ngejadwal? Lho. Iso. Kondange komat jenengan mboten ngertos. Jemben iki bulan Desember. Mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banten. Iki musuh Banten. Koyo anu kan. Ambasador. Mana dong? Ambasador. Ambasador biasa. Ambasador. Yuk kita tampilkan. Oke. Jenengan apa saged MC kados Komatro? Iki kumpetrum. Komatrum lain aku sih MC. Komatro sing embrio nabi ya, Pak. Sampeyan lahir aku jago kok. Aku tuh wedi karo dalam. Kowe main cekil. Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri siap. Oke, enak. Ya MC kok kena. Ada Pak, aja Pak. Mau Pak. MC dulu. MC dulu. Jenengan nonton MC kok malah lalu. Aku gak mau kuku ya. Lah aku terus disepoti lho, Pak. Lah. Ya kasih. Lha ora aku dul, Pak. Nang dul tak usah. Wis iki urung bayaran. Winda dan Putri siap. Sangat istimewa. Oke. Saya duwe sikil dawa sak Indonesia. Apa kuwi? Jangkrum. Yang baik bisa disewek iki. Sugeng dalu jajan. Nuwun sewu, bebre dikeparengaken dari ditepangaken parangan semua sinten. Kula Putri Mas. Nggih Putri. Nggih. Dereng tepangaken kula Dodo. Nggih. Nami asli kula ngertos. Mboten. Aleando Alcantara. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mama dan papa. Saking mama dan papa. Papa gedang apa? Papa. Yo. Kowe kira piye namanya? Piye iki? Namanya cowok tanggung jawab. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Kalah kowe. Itu. Kamu salah. Sama Rene iki praktek tak gawe gampang, iki bojomu, kae bojone komen. Komen ya? Iya. Ki terali tonggo. Gede-gede bahasane kene. Tonggone sing ra gelem akur. Iya. Oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat Kowe sugih kae malah. keluarga melarat. Suara duwe. Ora duwe. Apa mangan beras sing utang to keparo. Ya lah. Lah awake dhewe beras trimo dienggo apa ya? Wah, beras duit 300, Mas. Adus. Saya Nggih itu. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdoa. Insya Allah kita akan menemui bahagia. Iya, amin. Subhanahu kimas kiki. Bosok udah. Wah, sampe merek.
Ayo Wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya wis sering ya. Ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apamu ya Kur. Aja ngomong karaoke. Nyapa? Aman dijak karaoke ngisi-ngisini wong dikongkon pesen minuman mahal malah teh tawar. Lah ayo aja ngisi-ngisini. Kowe nang ngisi-ngisini kene. Ngisi-ngisini. Wis kene bucek. Ayo. Apa ya? kowe kedilane. Apa kowe? Apa ora repot tak tangi terus. Lah kok repot. Kamu kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngerti. Aku kan kira orang tahu. Berani lah, bro. Mana anu tuh ini? Anak itu tapi sebul. Aku nggak percaya karo kabi. Dan yang pada rapat tetap pada gaji. Kabi ini apa kabi? Dokter dia mati loh mas. Orang. Gak bisa orang. Ini mau masuk pada rapat. Pel apa? Pel kabi lah. Masa? Iya. Pel tempat bola. Nggak harus tempat bola. Kita kontrol ini. Amin aku tele Pak. Amin aku jreng. Wes aja mikir pel kabeh sampean wes. Kalau kelas e. Ngopo wadewe biyen kapato. Kanyo ada. Ada jasma. Siapa gagu terus apa? Kowe aja ngono to, Mas. Ada gunane angler lho. Lho, Mbah. Oh ya udah lho, kosong. Wes Mas, tutne suaraku. Enggak ada bayi kok marah ya. Bayi aku tak medhot bandulan. Bandulan apa? Mas sing oke. Goblok kowe. Mas tut mampu ya. Ngono cukup. Ngopo wadewe biyen kapato. Oh, gampang. Kayane. Nesu ora oleh. Nyanyi nembang nganggo pikas Sutradara sudah bilang. Kowe wong larang bene, kowe wong sugih. Lah kowe iso becek kowe nesu, kowe ngedeni bakso ngecek. Lah kowe ngapa nesu? Lah akhirmu minta kata-kata apa lho? Hah? Kata-kata waktu kamu wetone ora Lho, kan pas. kuwi. Ya apa iki kata aku saya. Wetone gado, kene getok kok adoh men tak jane lho. Getok karo gak kowe. Iya Dik. Contoh karo tonggo. Sing apik Mas, sing apik. Aku sadhe maca ayu iki. Sayang, apa kowe krungu? Kowe yang budek bocah dilane budek. Kowe krungu. Aku ngomongnya budek kok Mas. Lah yo, ora Dik, itu lagu sing gigit dandu-dandu Dik. Masa toh? Iya. Lah tapi ora ono to. Kok ngono to tapi? Kok ngono tapi? Itu kurang romantis. Ya tadi. Kurang romantis sing apik to Mas? Sing Mas, Sing jreng. kaya tanggane dhewe mau. Lho guna. Ini kayak marai jadi. Kaya suneo. Sing apik to ya. Sama yo sing serius. Kowe bigro saya, bigro sing garap kuwi. Sampe manut kae ae manut tanggane ae. Jos. Ya. Jos. Kowe mana moco? Oke, baru
Sing genah. Duitnya kuwi. Oke. Ayang-ayang Mas. Ayang. Oh, nyang. Kamu bawa apa tuh? Kan. Kita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu betul berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Dia adalah Malik Kuda. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bang. Mata nilang, biru nilang, kalau pipi kok. Orang cocok, itu Malik Kuda. Nyanyi bisa orang. Kasih kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga Malik itu punya apa ini dengan pena aja. Iya. Daerahnya kalau gue tapi orang. Iki anak sing paling getun nih kene sapa? Ya iki to, podcast apa dia? Bisa nanggal tapi rasa membeden. Yo coba itu ya, kalau wakili nggih. Kowe mati sapa, Mak? Kowe mati sapa? Ini sapa? Napa? Apa? Parah. Pamer piye Balora? Parah. Mari marah. Aku jadi dari rawan. Tak sampai nang rawan. Iya, maksud. Pertama, ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Siap. Yuk bersama Elek Yo Ben. Makasih. Saat ini joget di Renono to Pak. Aduh, mau. Kata sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Saat ini TikTok wah viral ngantos ngene iki. Ngono kuwi? Mungkin tapi Velocity. Monggo kowe masak nepawan tinggal TikTokan. Velocity. Yo. LPG blek dia di efek kamera. Saiki tak sen sampean. Yo. Emang kan wis genah. Dewasa. Aje. Sang loro iki jajaran. Pani. Bahasane itu masih cilik-cilik. Nah sing cilik jenenge apa, Mas? Nah sing cilik jenenge apa? AS. AS ki apa? Anak sinden. Oh, oke. Iso iki pangan. Siap. Oke, siap iki. Pak, aku. Sinten? Enak lho. Di Pak. area semua sinten, Dik? Sing apik ya cedak. Pakai mic. Apa? Mic. Mic. Iya. Nek ora sama waca MIK, tak ngono. Udah katanya berbo. Nih. Pakai mic, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Gabriel siapa namanya? Gabriela Flori Arnata. Oh, radok kowe lah iki jeneng Amerika mau. Iki dari IWS. Ya oke. Asline jenenge Apik Biyen. Apik Biyen. Apik Biyen piye? Bakal diingat Ya. kok iso ngerti. Ya. Contone, jeneng piye? Pamane iki. Sing lanang iki bakul telo. Ya. Ya ta? Sing wedok iku kan nawane Londo. Ya anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampang. Oh, nek pae bakul telo. Nah, sing wedok bakul Londo. Dasar Londo. Duwe anak jenenge Londo. Ana sing tukang bakul patu. Heeh. Sing wedok iki bakal tutuk-tutuk. Lah iki ya disenane gampang. Jenenge sapa anake? Sing pae bakul watu, sing Ayo durus. Sing lah sing Londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing wedok bakul Londo. nyewa Londo. Duwe anak jenenge Londo. Oh, perkara bakul telo karo jenenge Londo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing bae wau. Anu bakul watu. Bakul watu, sing wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak jenenge Selamat. ora nyambung kan usane tau iki Pak. Masa aku pengatur rumah tanggane kok. Ora ngatur tapi kan nyatane percaya lahir jaman bayi selamat ra apa-apa. Lancar. Wis jangan gini ya. Iya, ada Yo, gimana nanti? Ngate kok. ayo nih Gabriel. Tes mental ben kuat mentale kan ngono kan? Ora. Lah piye nek tes mentale piye? Kaya nanggap sino. Malah pintar. Aku sing apik. Selamat malam adik-adikku. Malam. Ini Dek Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva
Kelas 3 SMA? Iya. Oh lulus ya. Ya, terus pelajaran kemana nanti? Kuliah. Kuliah, ngambil apa? Ngambil laptop gitu. Ngambil semua cuma. Jurusannya itu lo ngambil apa? HP Kalau Dek ini siapa Dek? Diva. Diva nggak maju? Nah ini lah kata sini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA, ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Ini Gapura Gede. Gapura mau bilang kue. Cita-cita, besok cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Cita-cita orang Iya. itu orang pengalaman. Piye tahun aku apa jadi? Diva. Diva. Iya. Diva, besok gede pengen jadi apa? Lah, zaman biyen nek aku eling. Ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry dok. Aku Saya di briefing saya. jawabannya ini. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gitu, jadi dokter ya? Iya. Ready? Kuwi bakal gede piye? Kuwi bengkaroan kok sok gede piye? Aku lulus menang. Bapak lulus menang. Berarti Pak Romo wis mendel mawon. Aku lulus menang. Besok gawut. Lulus menang kok. Pak Edi nek Laura ning bar siki ya. Kulo ngawur. Bisa jawab piye? Kapan itu? Wis jajan-jajan. Ready? Besok gawut mau jadi apa? Aku jadi. Nah tuh ngene. Oh iya. Sampai. Oh, Kalau kita lulus kalau berita kecil. Berita kecil. Pintar sih, sakit tak? Berita. Ramu baru ada 5 ya. Balik dari mana? Balik dari mana? Dari mana? Coba. Ringan sih. 1, 2, 3. Balonku. Eh. Gitu. Sinden kok balik dari mana? Kayak mana? Sinden iki yo paling gak laras. Yo laras di anu lalagang. Nah, konsep aku enggak. Pakai anu kayaknya versi yang tawang melintang. Contoh. Contohnya ana lah, orang contohnya kok ya iso bocah iki. Nyeneng tawang melintang. Nah, ini cakepane gak ono bintang. Balonku. Balonku dari Itu ya. Aku ra trimo lek guru kuwi tok. Jajal, lek main tukang apa jenenge kok lagi barang-barang. Balonku ada 5, versine bit bokok kowe. Bit mah gampang, bitnya akeh lho kop lho kuwi. Ora cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak D. Itu ya. Wis tenan ora. Balonku ada 5. Hebat lho. Ayo iso hijau kuning gelap merah muda dan biru. Sing menepis dalam hijau hatiku sangat kacau. Sehingga pendengar tidak nyaman. Dan terus. Kuliah apa? Apa ngangkuti pasar kuliah? Oh lah, ya sudah nomor ya. Nyanyi apa? Nah coba dulu. Wes, awas ya, Dok. Gabriel, ayo Diva Gabriel. Ayo. Nyanyi-nyanyi wis soal. Kita sembilan ya.
Ikan iki. Gas. Aku lo gumun Pak Saestu. Ya, Pak. Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva, Gabriel kan luar biasa. Kita Widodo kan bagus. Orang kaya anak iki, Pak. Niki napa? Wis benar to? Duwe anak. Kok ngene? Mungkin cilik nang biasa. Gila nih. Lah anak kula niku mau kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Ya anak jenenge Ayo. Teguh. Wah, ngono. Wong bakul apel karo oli kok dianak Teguh. Teguh, iya. Ya aku lho kita berbahas kuwi kok. Oke, tak mangan. Ayo, ayo ya. Semir. Kita semua Dik. Oke, sing iba ya. Aja malu-malu. Aja isin-isin. Kaya ki ora duwe isin ya. Ora saya isin-isin. Terus macange Mbak Mentil mentol niki pisahno sisan. Oh nggih. Kuwi taro kuwi. Isi juwitan. Aranipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat. Nggih. Kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Jadi ki bondo. Nggih. Pokoknya podo. Jadi nanti ngukur bokong barang. Ora maksudnya iki ditutup. Oh nggih, kira-kira nih lah. Nggih. Langsung ditajani nggih, Pak. Ya. Nah nggih, wonten sinten riyo? Wonten beceng. Ayo, ya. Ya. Melu sedalu. Sedang dalu Kang Mas. Sama tambahin aja, Mas. Pisangkan lu lah piring sampean. Oh, modelnya ora adu gelem kok. Nggih, lu sedalu. Oke, Mas. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Oh, lu. Wis aja kok kageti mbake nyapa urusan lu. Aku mau kaya arep nikah kok jok ning mburi terus muter ana to Mas. Yo kuwi kalyane kampungan. Iso ambles bumi bejudus teng kene mriku. Kowe iki dalam borong lan kudu doyo. Kita seniki lho wonten kelapa mimpi wonten. Lagi. Dan nggih. Ora ngoten iku. Biyen to. Biyen kasongan. Betul. Kok kami saya kok. Lu iku ruwah. Aku iki apa? Iki. Aku napa sih? Aku. Apa? Kok berkeriki? Aku iki. Coba. Aku iki ada orang mudeng geri-geri yo. Napa to, Pak? Lah kok geri-geri lah. Sing jelas niki salah lagu. Gerimis. Gerimis. Lah udah nangis mawon supe kok. Gerimis. Copo Bergerigi. ora gemes nyaku gemes. Lah apa? Gigis. Iki sapa? Lah sinten? Ini gerimis sing gerimis. Kari mama. Apa ya kari mawon iki? Kudu tembang apa karo kari mawon. Wis ayo udah. Ya. Tes vokal kene karo kene. Ya. Oke, sing karo sik kene. Ya. Rada. Kali pripun? Oh, rasa. Piye Mas? Yen Cing manis banget kowe. Tambah manis. Wedan. kari manis Cukup sampeyan tes vokal kedawan. Nah, nggih. Saiki kowe sing pitik-pitik antah loro.
Kula mboten saged pitik, Pak. Kono pitik-pitikan kene mentok-mentokan mergo kayak iki gede. Kowe ngerek iki lho contohnya. Nggih, mangke kula mentoki. Pak yo aku lho mentok piye? Mentok riyen kae dhewe iku sing jajo kene kok mentok. Iki aku bayang tenan. Upama kowe kelakon mulai kene jodohmu iki, tapi aku terus wis to dilebut sertifikat entek kene Mas. Lah kenapa? Ayo model orangnya kaya apa? Ya ora. Oh, karena aku kalau gitu aku pikir romantis lagi. Ya kok gawe laki nurut bojoku. Itu piye jawabku? Oh, ala wong lanang kok iso